3. Babat Benowo Kang Luri Kabupaten Pati Kapurwakan Pangeran Benowo Putra Raja Pajangkiye Ratu Cempaka Ibu Hadi Wijaya Joko Tingkir Mantu Sultan Trenggono Narendra Misuwo Karaton Demak Bintoro Banowati Garwa Nagrawati jumenenging Mataram Tepo Palupi Yah Banowati Siwi Ayu Pangeran Benowo kang ibu menggalih gedhe Roro Tasikmatu Pamekasan Sukawati Wisma ing Surabaya bandaran kang agung Pelabuhan Tanjung Perak dagang layar kayu ing laris gantaring daya Sinuwun Hadi Hanyaprawati minangka garwa mumpuni kasarjanane suka ambangun gedung pesanggrahan Den Arahpati Pasewan Jayakarta Bungyak Sigrak Rebu Sambung Trampung Monto Projo Emas Picis Maris Manis nambah Santoso Projo Kesarengan Pokoso Pati Kanjeng Raden Tumenggung Mulyadi Pacak nalika tanggal 7 Kliwon 2000 kalih dasa selangkung tanggalipun 6 Juni. Matur nuwun.